Tapi mboten nate sakit ngono lho. Mboten nate. Lah saiki tekok nembang wedok to saksine tangga teparu iki. Mbahno mulai dadi manten anyar nganti saiki nduwe sakite papat. Masur jarang ngedi. Oh, ndek enake kuwi. Pun 20 taun pun jelek petang wulan. Mbah, waktu jenengan lelaku nate napa mboten mbah di panggil leluhur napa lewat mimpi napa langsung ngoten niku mbah langsung sinten mbah niku ya mbah-mbahku dhewe ya sing jelas terakhir iki ya Pak Karno. Pesen napa mbah kali jenengan iki nyetrapne kongkon terusne ajaran kae terus ingin suruh menegakkan Pancasila. Niku kepanggil langsung. Sukmo kalih roh niku sami napa benten, Mbah? Siji. Beda nggih. Niku pripun? Sukmo niku pripun? Lek sing roh iki asline sing nguripi. Nguripi nggih. Sukmo iki sekabat 5. Kuwi sing diarani nafsu papat. Sing diarani sukmo iki nafsu papat alwamah amarah supiyah mutmainah. Kuwi sukmo uripe raga. Berarti nek ngoten tiyang kapundhut antarané roh, sukmo niku pisah, Mbah? Ya pisah. Yes padha baline. Boleh ya piye ya le sukma iki mah ya iso ninggal mangkane nganti dadi jasad iki mah kan wadahe sukma atau jasad iki mah. Lah sukma iki wadahe sing nguripi. Raga wadahe sukma, sukma wadahe sing nguripi. Urip iki kan gur ngene iki to le. Mangga iso jangka, iso ngrokok, iso ngomong iki kan urip. Dadi tinggal mlebu metu ya ora sida ngomong. Mangane manunggaling kawula Gusti termasuk jumbuhe antaraning urip karo sing uripi dadi siji. Mangane enek unen-unen adoh tanpa wangenan, cedhek tanpa singgolan. Gambarane ngene, lek adoh tanpa wangenan cedhek tanpa singgolan iki ya. Nggih. Iki enek kopine, enek gulane, enek banyune. Lah lek wis dadi siji niki singgolan gak? Nyawiji, Mbah. Lah iya kan wis gak singgolan. Campur, Mbah. Lah iya lek mangkane lek wis sing diarani adoh tanpa wangenan iki angen-angene menungsa sak donya ya. Oh, contone saiki sampean sing tau nang Amerika. Nggih. Wis paling adoh sampean nggih endi? Minggate ya yo. Malaysia sing Singapura. Endi sing paling adoh? Malaysia. Saiki bayangno Malaysia sret nggih kono teko ora saiki ae. Nggih dugi. Kuwi sing diarani adoh tanpa wangenan. Ya kuwi ya Gusti Allah. Lah lek cedhek ora singgolan. Tapi lek ora mlebu arep metu wis ra diangen-angen. Wis yakin walahi sumpah. Ilang ta nggih? Dadi ini kabeh kan samun. Mbah, niku kula wangsuli malih, Mbah, babagan dek wau antara roh kali sukmo. Kan wonten istilah manike. Terus sing luweh. Lah saiki tembung tembung ya, manitis. Nek saged manitis ruwe napa sukmo ne, Mbah? Ya kedua-duane. Kedua-duanya. Lho ngadae cara adae mangkane diarani pangeran ni pangengeran, Mbah. Antarane sukmo karo uripe mung dadi siji. Daya panitisan iki mau ya nalika aku kuwi sekolah nggih alam rame iki mau. Golek wis nang alam akhir iki nilaine piye? Lah lek 50 ke atas ya iso semebar dadi wit-witan, gegremetan lan liyane kuwi. Lek 50 ke atas bisa nitis lagi jadi manusia lebih baik. Kuwi wis pinilih le pisan. Ciri-cirine, Mbah, tiyang nek manitis dados wit-witan, kewan,
terus nek dados menungso malih niku pripun napa mawon Mbah? Ya saiki lek Mbah No bisa menyatakan ya nyatane Mbah No nganti guyang-guyu terus omong-omongan dianggap orang gila. Padahal Mbah No iki menjalankan yang seben. Wipitan iki iso ngomong lho. Berbentuk manusia. Lah mosok Mbah No dijak omong-omongan gak nyawuri terus barang enek sing aneh orang guyu. Piyung menungso iso nglesot-nglesot ngene kok. Orang guyu kira-kira. Enek raine menungso terus apa sing selain rai iki kewan ngono ora kira-kira gak guyu kowe. Rembeng mau. Mangkane guyune wong gendeng iki ngono kuwi mau. Wis mesti guyu. Jenengan pas-pas niku kadiru lha kula mbok. Semrak napa, Mbah? Wis macem-macem le. Wah, lek wis banter tenan kebuka cara indra keenami ngarepan iki rame. Untung brayu mergo yang kali. Dodon iki cangkem mujur-mujur. Ya wis penak pengen roh meleko. Telung bengi telung. Wis pokoke pengen roh melek lek pengen ngimpi turu wis standar kuwi. Ya melek kuwi. Standar. Lah aku saandene jenengan gereng sengkenan ya le, pengen roh kahanan buka gaib. Ayo dilatih. Wis telung dino telung bengi ya wis. Kelampan apa mbak niku mbak? Ya melek. Melek. Oh, oh. Niate kepengen roh buka gaib. Mbah No siap buka nih. Enten pasane nopo mboten mbak? Ya kudu yo ya dilantari poso to kowe. Lah engko terus nang alas Purwokono dadi ben aja nang kahanan rame. Nggih. Boleh kono ki ngene. Kuwi apa sing ora enak. Sampai kok diru ya. Wong ayu nek enten. Mbah, saged jenengan criyosaken sekedhik, Mbah. Ten gini alam Purwo niku terus tiang-tiang kan wangker, Mbah. Niku pripun, Mbah? Ya lek nang alas Purwo iki kan ya wis kawentare keajaiban dunia ya, Le. Mangkane lek teko pahami Mbah No, jane ora lek diarani angker, omongi jalma moro, jalma mati iki tidak. Kuwi terbalik lek kok pahami Mbah No. Wong sing padha gelem laku nggih kono jalma moro, jalma sakti malah ande. Jalma moro, jalma sakti. Oh, ora mati malah nek kono. Mbah No dhisik tau sakti baran dhisik. Mbah, saged jenengan niku dicirosaken pengalaman jenengan nalika ten alas Purwo sing mboten saged jenengan lakaken ngantos sakniki napa, Mbah? Wis wile tuwa ya lelet. Lek sekedhik mawon, Mbah. Cukup sekedhik mawon. Lah ya perjalananane Mbah No iki pole diarani kono ya ora umum, ya akeh wong perjalanan iki. Nggih, nggih. Tapi nggih kono iki butuhnya teko omah gawa bekal ya gendok-gendokan terus gawa kloso turu lele Mbak No ya ora niat ngantuk ya turu ya sor wit-witan ngono kuwi mau ya sora gawa kanti apa-apa lek trewis luwe tenan ya godhong sing dikene tak pangan tak pangan pokoke manuk doyan Mbak No ora mendem ngono wis sing wis tak lakoni tapi kan ya wis gak ninggal. Wis gak mikir Mbah Wedok iki piye anakku piye kan ora le. Terus sampeyan ngemes ki Mbak. Lami Mbah tirakat mriku njenengan. Ya saiki ora gun nggih kono tok ya wis ngalih rono ngalih rono nggih Pasuruan nggih Alas Bulu. Nggih andine ijen. Dine wis. Lah wis dawa le lek dirocehne ngono. Mboten. Sing intine ya kuwi mau sapa ae iso kaya lakon kan Mbah No. Lek trai niating sun mlaku menyatukan alam dan penciptanya lek urung iso ninggalne kahanan rame iki sik ngapusi ku iso fokus ku wabe iso boleh dhisik Mbah No perjalanan tak tata dhisik omah-omah terus tak tinggal tahun-tahunan iki anakku luwe bojoku piye ora bisa gur fokus menyatukan alam dan penciptanya. Wis ora mikir kahanan rame. Berhubung wis balik, wis lulus ya wis balik isa iki dadi wong biasa nek. Lek dhisik dadi wong ra umum. Nganti nggih ngliyep ya
kan nenek wartawan ya. Arepe dimasukne manusia langka kan ngono to. Terus tak ancam, "Mas, lek sampean kowe iki ngunggahne nganti mbok edit rono-rono, kowe engko ora iso bali." Akhire kweden gak wani. Lek ra ngandel nyatakno aku kan ngono. Ampun namun terus bali. Wartawan loro. Maksudnya yo pamit. Mau diunggah nih dijadikan sejarah manusia langka ngono maksudnya. Yo langka tenan le. Iso ra klamben, iso ruwet, panas kepanasan, udan-udanan. Lu saksine iki lho enek. Wis saiki juru kuncine sik meger-meger. Engko mesti belum pernah Mbah saya menemui orang seperti Mbah No. Perjalanannya mesti ngono kula. Udan-udanan Mbah niku nggih. Masalah le. Yes. Sandene aku kon baleni nek gak sanggup ta. Tapi mboten nate sakit ngono Mbah. Mboten nate. Lah saiki tekokno Mbah wedok to saksine tangga teparu iki. Mbah No mulai dadi manten anyar nganti saiki nduwe sakite papat. Masur jarang ngedi. Oh, nek enake kuwi. Pun 20 taun pun jel petang wulan. Mbah, waktu jenengan lelaku nate napa mboten Mbah di panggil leluhur napa lewat mimpi napa langsung ngoten niku Mbah? Langsung. Sinten Mbah niku? Ya mbah-mbahku dhewe ya sing sing jelas terakhir iki ya Pak Karno. Pesen apa Mbah kali jenengan? Ya iki nyetrapne kongkon terus ne ajaran ya. Terus ingin suruh menegakkan Pancasila. Niku kepanggil langsung apa lewat mimpi Mbah No? Langsung. Langsung nggih. Langsung. Kuwi mulai 2012 ya ketemu kula. Nanti aku untuk ajaran iki lek ku gembol iki 2012. Cara sing tak gembol iki jan lahir. Enteng. Mbah nak kepanggi Pak Karno pas ten pundi jenengan ten Alas Purwo napa? Lho nang Alas Purwo nggih. Termasuk Tanggul Asri, Purwo Asri. Kuwi gapurane Alas Purwo nggih gerajakan ngono. Lah kuwi kan nggih kono aku kongkon bangun kuburane Tirta Samudra duwite kok teko paranormale Pak Harto. Basa Ibun. Lah aku wis gak ngurusi duwite pokoke kon bangun tak bangun. Tak mulan pian. Kula nggih nyeret-nyeret. Ngantos lami Mbah ngomong-ngomong kali Pak Karno rumiyin iki. Wis ora ya gur. Sekilas ngoten mawon nggih. Pesen ngoten mawon nggih. Makane lek nganti aku kan ditekoki sandene teko Pak Karno ki mati karo mati apa urip kan aku jawabane urip. Tapi kan nek tak buktekne. Nggih. Boleh aku ya dicetuki kan. Nggih, nggih, Pak. Ya lek diarani mati kenyataane awalane kan ya dipendem. Katane. Sak wantune niku tasik sering dipanggil malih napa mboten, Pak? Lek Mbak No niate ki kepengin cethuk ya iso cethuk. Tapi yo kudune Mbah No kudu iso nang mlebu nang alam roh le. Lek alam ini iki yo gak iso to. Wong kabeh nang samun. Lek pengen cethuk leluhur lek ora nang lek aran nang alam rame ini yo gak iso to. Yo kudu mentep nang alam roh. Setan yo mlebu nang alam setan. Kabeh duwe alam dhewe-dhewe yo. Dek kados kula sak kanca niki Mbah. Misale badhe kepanggil leluhur ke dalam pan apa mawon, Mbah? Ya saiki dibuktekne ya. Nggih. Lelek kepengin sandene leluhurmu sing wis ninggal kuwi ya disandingi carane di diundang, diceluk ya. Ya ngomong lek pengen roh terus dibungkoni. Ya kirim Gondoroso. Jadi sakit bang ya, misalnya kayak pulau sakon cuan ini baca. Saya ingin ini, saya so rasa mikir kui dicek ya. Sing penting totonen tentang ekonomi dicek. Penuh jombran tu lah. Is tak dunga ni mugo ekonomi ni kabeh podo lancar, terus duwe kecukupan. Lagu terlele masalah kui, ayo tak duduk ni ditinggal wis tinggal rame ki wis wani burung kui. Berasa suwi-suwi setahun menewe.
saiki sing penting tentang perekonomian iki ben toto siki. Ya tentang pasrah iki mulai saiki dikanteni sering pasrah terus njaluk budidaya iki dhisik. Bakal ngangkat kuwi aku nyeritani suwi kuwi lek tak jatenan kuwi urung sanggup gimana. Tapi tiang sana iki kadang malah kualik kok mbak. Kualik ini. Nah, patus tiang sepuh badhe belajar waktu ini justru malah ekonomi kali keluarga ditinggal. Nah, kuwi nambah itu soyo kuwi. Ora member malah memperkeruh suasana. Nggih. Ora tanggung jawab. Masuk akal sing tak omong nih karo Indra iki. Dadi nek nalika mbahno perjalanan wis ya aku kan wis ngomong sapa ae wis tak ngarani siji-sijine wong to. Nggih. Lek niate ingsun nang perjalanan lek sik urung iso ninggalane rame lek kandhek tengahing dalan. Wis tak jamin kandhek tengahing dalan. Mubadir bae. Iya jane ya ora lek sia-sia ya titi-titi tapi gak sida teko kan. Nite lempet medenteng teko awale gak iso tak nganti akhire. Pedhot tengahing dalan. Nggih.